Iji sembah nuwun. Wis teko santai mawon iki Sone Jos Gandos nek ming suarane udan nengseng barang niku isih menang karo Sone. Luar biasa Mas Rindo. Terima kasih. Thank you matur suwun. Nggih. Wah. Diredekke sik mburi. Iki kok pengedrawi kok minggat nang ndi? Ngedrame kebun. Oh alah. Oh nggih. Panggungnya cepet Pak. Nggih sembah nuwun. Yes, tunggal agungan tembang minangka salamabuga saking sawanipun para kadang Prastianada kunjuk dhumateng warganing pasamuan mugi saged katampi kinari atur panglipur wonten ing saklebeting waradaya sinasa swasana Jawa nanging kula pitados Jawa menika mujudaken kanugrahan saking dalem Gusti nek ora udan malah awak dhewe ya payah nek wong tani kanggone wong tani ladenen nandur ya cilaka nggih. Alhamdulillah udan niku disyukuri menika nikmat saking dalam Gusti ingkang Maha Kawasa dalah Maha Agung nggih. Saderengipun kababar lumadening adicara karo dene wonten tandha sasmita kalamun satmojo pinanganten sarimpit kepareng badhe hanglengkahi wonten ing sasana aji kepareng gungan malih saking para kadang Prastianada hanyeng kuyung sarta kepareng sowan dherekaken dengahipun para priagung tamu sasampunipun kala wau tiga widawati utawi tri penyanyi sampun kepareng Adbiantoro sak menika kepareng hanjumenaken setunggal mbaka sacuga kapurwakan ingkang wijil saking Kitha Ngayogyakarta hadiningrat lan inggih penyanipun Gendok Ayu Intan Puspitasari kasuwun jumeneng sumangga. Diwanuh mereka panjenengan nuwun sewu saged ngaturaken piyambak dalemipun sinten naminipun pundi? Nggih, derek pinten mangke Pak Ibu? Nggih. Nami kula Intan. Oh nggih. Saking Sleman. Wo saka Sleman nggih. Nang kene ana sing ngrasani. Pripun? Kae sing mburi iki lak keluarga Mas Dewi wong desaku. Bawahno nek nang omah ki anane ming delokane ming kaya ngono kae mulane nek nangger muni kencawuran saring teko langsung mangkat ki mergo le ngene ya Mas Budi ya angger kerep amor ngene iki dadi awet enom ini Nggih, awet enom Pak. oh heeh kae yo Pak napa Mas? apa nih Nika. Mas Joko napa? oh kae saya Joko wis Joko. Joko heeh Mas Budi ki saya Joko kae oh nggon aku ki nuwun sewu nok sing jenenge cah pemuda nggon aku ki apa? Oh, walah ngantene wis teko. Nggih, niku. Oh, iki nganten kok udu. Oh. Walah ngantene wis teko ya Allah. Oh, nggih, ora apa-apa wae pancen. Nggih. Oh, nggih. Wis Berkah nggih Pak. berkah barokah nggih. Lenggah sik raketang sak gungan mengko diaturi anu dilenggahke sik. Nggih, tak atur lenggah sik. Nyuwun sewu niki nek guyon monggo iki ngantene wis arep lenggahke sik mesake wong udan-udan sing kono nggih. Sagung para priagung para tamu minulya kacih Rosyad Mojo pinanganten putri sampun kepareng kawistara badhe hanglengkahi wonten ing sasana aji ingkang menika kantur dumateng Ibu Pangrengga Busana Ibu Sari Salon langsung dunggahke to Mas Rumidi langsung dunggahke nggih kabiwedha kanthi umeling gongso kadya sekar kang ngonca warna candrane. Bismillahirrahmanirrahim. Zat kang murbiyat nyuwun gunung
Supados lumadining adicara Purwa Madya Usana tansah lulus ampun ngantos wonten guru Buddha menapa. Kanthi nyebut jagat sumelak ala sumingkir teguh rahayu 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 slamet saking parsaning Gusti kang moho wingkang. Tinar buka kanthi tansah munjukaken sembah puji syukur kunjuk ana ngersaning Gusti kang moho kawasa ya Sang Hyang Pramesti Wenang ingkang wenang amurba amisesa amidana mewah paring nugraha dhumateng sagung gumanten purba kawasisaning Gusti bisa handayani gumelaring arahipun kuwawan gumantining latri purbane yang manon bisa handayani purbing geni kulawan ilining banyu mula tuminta jalma ning Madyapada ing kono wis ganep sajodo ana kang sajuga jener kaku ana kang sajuga jener putri awit wis kapondho-kondho kalamunta manut tetimbanganira wis katon dhewe-dhewe ana bungah ana susah ana bener ana luput ana becik ana lela ana sugih ana mlarat pungkasane kalamun ana gumlaring jagat utawa ana wong urip mesti bakal ana wong tumepe pati tondo-tondo kawasisane Gusti kono kalamun tokakondo sadanguning raina datan ana pedhunte kalamun tinulis kanggo banyuning segara bebasan nganti entek toyan sedanten tan bisa kuwuhan gegeret tondo-tondo kawasisaning Gusti gendhe ingkang winuwus nahanto ingkang wis kepareng manjing wonten ing sasana Panjangka Mulya ya sahandaping tratak bali winangun punika tawarnanira putra pawestri saking panjenenganipun Bapak Surasa Ibu Jumi nenggih Nimas Ayu Diana ingkang wis kepareng kakantiarsa manjing wonten ing sasana Panjangka Mulya kadherekaken wujuding satria panengahing Pandhawa nenggih Raden Harjuna ing pinaragan panjenenganipun Nimas Ayu Amban putra pinanganten pawestri sinajan amung wujuding kenya sangka sak kandhaping arga paradene lamun den muletan mantra-mantra titah Madyapada kawistara pindha Betari kang tumurun ana Madyapada astagfirullah Pus keparenggah ana ing madyaning sasana Panjangka Mulya putra pinanganten pawestri kepareng lenggah anggana raras tenggahipun lenggah piyambakan jeneng waradaya tansah ngramturaipun ingkang raka garwa paradene datang kawis wijine lisan amung kandhek wonten ing sak madyaning jeje mugi daya-daya Satwaja pinanganten kakung enggal katuran rawuh
wonten ing sasana Panjangga Mulya. Pramila balung jagung saumpami pinunggah semanten rupakaning abdi Cerenggaisat Mojo pinanganten putri wonten ing sasana Panjangga Mulya dhuwur. Kunjuk dumateng para kadang pradonga Prastyanada kepareng anyebut larasing gendhing kang nembe kapiarsa dhuwur mandheng dhuwur. Iki sagung para kanggo para tamu minulya. Dugi sampun kepareng kawista Satmojo pinanganten kakung nggih kepareng badhe hangal kae wonten ing Sasoraji. Kunjuk dumateng penyanipun Mbak Ambar wonten keparengipun kula dherekaken tumunten hangan Satmojo pinanganten kakung tumuju wonten ing sasana rinengguh. Lamun den ngolatin Darsat Mojo pinanganten kakung tansah temu temungkul nuwun nugrahaning Gusti murih manggih kawilujengan tindaknya.
kaya ana swara jebalke. Panyaringipun de napak sang Abagus Adi Surapto. Kang wis kepareng Kakang Diwijil saking sasana Palarman manjing wonten ing sasana Hadi Mulya. Kaya-kaya swara jebalke ing ngarep ngemu pralampita tumurun sang Hyang Soman Dewaning Kabagyan kang wis mandhalmus marang wong Abagus Nengge Adi Surapto. Gus kemarin Kakang Tiyarsa manjing wonten ing sasana Adi Mulya. Sinajan tuku putra pinanganten jalu tanggang agem kuluk kanigara Parandini. Lamun den mlasaking sabeting sasana Adi Mulya ketinggal Agung Prabu Lewat Prabowo. Agung ateges kembang ing kaendan kang sadyah diluhur Prabu Kindha jejering Nalindratama, Prabu Sinung Prabu Edi Endah Belangoni. Kandhek wonten madyaning sasana Adi Mulya dupi kepareng tumuten hangadane adicara luktin nampening putra pinanganten jalu. Kunjuk panjenenganipun kadang kula Raka Mas Marjo ingkang minangka sinambating pangandikan saking panjenenganipun kendhawet mangun budya ugi kepareng dutaning kulawarga ageng panjenenganipun Bapa Sumini nengge kadang kula Dimas Surata kepareng tumuten amiyang pambarisan jumujug wonten ing saknajenge putra pinanganten jalu kepareng hangadani luktin nampening putra pinanganten jalu. Bios pangandika pasrah panampining atweja kepareng kula aturaken sakwatahipun sumangga nuwun. Katuraken guming panuwun tempetan pawiratos dumateng katang pambiwara ingkang sampun paring kaludang wekdal suhu papan panggilan dumateng kula. Pramila kepareng kula ngaturaken bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mardika ngaturi kamardikan karana nugroho siwirasaning Gusti Hyang Widihanggung sabda ing jiwangga sawigung raharja niskala durga mendak nirwikala hayu rahayu nuwun kalunuwun dumateng sanging para sepuh pinisepuh aji sepuh yang kasepuhan ingkang tansah saduh hanggo-hangestuni dumateng pepiyaning kautamen ingkang tansah pantes sinembah sebatining putra wayang. Ugi dhateng ngarsanipun para pangemban-pangembat pangiyom-iyom manggala satya tamtamaning negari ingkang tansah pantes maha bekten budi dharma. Ugi dhateng ngarsanipun para alim para ulama ingkang datan kendhat tansah anggilesa ngesti werdining pustaka suci Al-Qur'an ingkang minangka sarana manuntun manembah mring panguwaosing Gusti ingkang tansah satuhu luhur ing budi. Ugi dhateng ngarsanipun para rawuh kakung Sumara putri ingkang tansah pinugada bagya mulya. Datan katalupen ugi dumateng kadang-kadang seniman ingkang kinarya oyot pamekaring seni kabudayan adiluhung ingkang datan kendhat tansah duduk ndutah mekar saha ngrembakakaken luhuring seni kabudayan Jawi ingkang tansah satuhu luhur ing budi. Kanthi linambaran setya tulising manah mugi tansah kalilanono kula pun jejering tiyang jugel jubluk ambal inukotong seserepan mewah asaning samukawis kumawani jumantaka lumarap atur sak temah hablat kamardikaning panjenengan sedaya ingkang katemben sekeca dalah isca nglaras ginem gandharasa wawang pangandikan. Awrat-awrat saking keparingipun panjenenganipun Ibu Bapa Sumini kula ingkang tinanggendah
Angaturaken sedya darmanipun pramila kanthi kang menika mrajikna hamur wakani lekas wekasing sedya. Nun semoga tansah kula dherekaken ngujaken ras puja puji telah syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring mapinten-pinten karahmatan kanikmatan wujuding kabagyan katentreman mewah karahayun ingkang sampun cinandi wonten ing sanubari. Kajiwa kasarya dumateng panjenengan punapa dene kula. Rahmat azim mewah rubani keselamatan mugi tansah kula panjenengan sedaya ngunjukaken wonten ngarsa dalem Gusti mamanik jagat mustikaning bawana negeri Sang Guru Sejati Inunjih Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita cathok syafaatipun bibit wonten ing alam donya menika dumugi benjang wonten ing yaumul kiamah ing sakmangke. Amin amin ya rabbal alamin. Maka tidak kalajenganipun mugi tansah kalilan nono kula hormat atur wonten ngarsanipun Ibu Bapa Rasa sarimbit ingkang tansah sinugata bagya mulya. Dene ingkang kaping sepisan kepareng kula ngaturaken kasugenganipun saha salam taklimipun saking panjenenganipun Ibu Bapa Sumini mugi katur wonten ngarsanipun Ibu Bapa Rasa kanthi kula lahiraken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maka dene kalajenganipun mugi tansah kaliyan nono jumbuh kalian manunggaling sedya atawisipun bilih panjenenganipun Ibu Bapa Sumini kalian Ibu Bapa Rasa anggenipun nyupeketaken pasederekan kanthi mawon rastalining bebesanan lumantar palakramanipun Risang Bagus Dimas Aldi kalian Denok Ayu Diana bilih wonten ing kala mangsa menika sampun kalaksanan dening kula sampun hanyekseni upacara dauping putra pinanganten sarimbit manut paugraning agami tuwin negari punapa dene dauping putra pinanganten sarimbit manut tata cara adat. Pramila kula ingkang minangka surya sarira saking panjenenganipun Ibu Bapa Sumini sekalian amasrahaken putra pinanganten sarimbit wonten ngarsanipun Ibu Bapa Rasa dalasan keluarga kanthi panyuwun ampun ngantos tida utawi sangga runggi ugi keparenga karego kadidening putranipun piyambak. Mliginipun dumateng putra pinanganten ugi keparenga paring pitedah pin panggulawentah muring samangke bebrayanipun putra pinanganten sarimbit tansah mangke kabagyan twin kamulyan gesang bebrayan ingkang sakinah mawaddah linambaran warahmah amin ya rabbal alamin. Kepapareng bar-bar pisan kula matur pilih wonten ing pawihana wonten ing kaludhangan wekdal menika ing sakmangke sampun paripurna kula sakadang badhe medal pasilan ingkang srawasipun badhe nyuwun pamit ugi nyuwun tambahing donga pangestu mugi tansah widodо wonten ing marga ngantos dumugi punjering sedya kanthi sowan-sowan. Ing wasana hambuk bilih wonten kirang trapsila yang subasita sowan kula sakadang punapa dina wonten kital kejawen ngatur kula ingkang damel sukarna ning penggalih panjenengan sedaya pramila kepareng kula ngaturaken nuwun agunging samudra pangaksami. Akhir salam wabillahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sasana telah swasana kula kunduraken dumateng kadang pambiyung woro nuwun kawula nuwun. Wijang wijining pangandikan pasraing putra pinanganten jaligeng satu hutoto tititatas tur pratitis saklimadatan punten ingkang karepit dadosaken sukuh menawi sabeting wardaya. Kunjuk dhumateng panjenenganipun kadang kula Dimas Rata sewu ngaturaken gunging panuwun. Dia katampi saking panjenenganipun Bapa Surasa lumantar panjenenganipun pepunden kinasih kadang kula Raka Mas Marjo. Kunjuk dhumateng panjenenganipun sasana wara kula sembahaken nuwun muga nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati amalina wa ma yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Ngaturaken sewu gunging panuwun ingkang tanpa upami
dumateng kadang kula sepuh ingkang ngasta sarta ngrumpaka laksitaning hadijara nuwun kawula nuwun. Midi ing tias lumintuning pangudas waraning Gusti ingkang sampun kalampah tinampi dumateng panjenengan sedaya menapa dene kula pramila nama pantes sarta wajib kula panjenengan sami tansah ngegungaken asma dalem Gusti Hyang Sukmana. Nun inggih Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring dirga yuswa niskala. Ingkang dahat kinarbekten para sesepuh bini sepuh aji sepuh ingkang sampun buntas pangoleh rasa pinundi ing pamudi limpat ing sanubari pratindha ingkang dahat kinarbekten. Para paran-para ingkang sampun sembada babar karya kanthi wiksaksana minangka jejering aji pantes kalamunta sinengkuyung minangka jejering pangayom. Pangarsaning para agami, para alim, ulama, kiai santri ingkang rinten pantaring rati datan kendhat hangge gilut werdining jitab swara suci wahyuning ilahi kinarya manunggaling kawula kelawan Gusti ingkang mahambek luhuring budi. Kadang tamu pangombyong saking Bapa Sumini ingkang tansah kula tresnani. Ugi dumateng grup campursari Prastianada ingkang tahat kalengga murda ing akrami. Rahmat takzim utawi rebaning keselamatan mugi katur dumateng sesekaring jagat mustikaning bawana. Nun inggih risang Guru sejati Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita tenggo mburih teken lan panuntun saking gumeleping jagat padang ing donya menika ngantos benjang sowan wonten ing pradapaning Gusti ing pangajab miwah pangujub gesang kula panjenengan sami tansah winengku kawilujengan satemah uwal saking siku dendaning neraka jahanam. Amin amin ya rabbal alamin. Mugi linepana ing duduka tinebana ing sawiring sekendu kalilanana kula cumantaka ngabiyantara lumarap atur satemah nyigek anggen nyawawan pangandikan. Mratopo saking keparengipun Ibu Bapa Rasa kula ingkang pinanggenah minangka raga sinambating atur kinen hananggapi wiyos pangandikanipun saking Risang Cundaka. Ingkang sepisan panjenengan ngaturaken salam taklim kula tampi kanthi ebaing raos bingah ingkang tanpa upami. Kanthi kula ekaraken alaika waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kosok wangsulipun salam taklimipun Ibu Bapa Rasa mugi katur dumateng danipun Ibu Bapa Sumini kalian garwa minggahipun keluarga. Iklajenganipun panjenengan masrahaken pinang penganten sarimbit. Kula tampi kanthi bombong pirawaning penggalih mugi kat ewadene panjenengan nyuwun pitedah paring panggula lentah saestunipun panjenenganipun Ibu Bapa Rasa ngrumaos kaweratan. Hawit panjenengan piyambak mangertos bilih panjenenganipun Ibu Bapa Rasa menika salah setunggali priya gung ingkang kirang ing samukawisipun. Hananging kadaya putranipun Bapa Sumini ugi putranipun Bapa Rasa sak gaduk-gaduk sak kamat-kamat badhe hambudidaya murih pinang penganten sarimbit anggennya badhe ngebyur wonten ing lelombaning katenan dadosa keluarga kang ayom ayem tentrem saha tansah tinunggalan panjalmaning Bathara Wisnu lahir saha batosipun. Ingkang salajengipun sak paripunaning wursita aji Risang Cundaka mundhut nyuwun pamit. Saestu tebih saking raos panundungipun Ibu Bapa Rasa. Ibu Bapa Rasa namung saged ngaturaken wilujeng mugi awit saking mriki dumugi ing padelem jenengan angsal baboning kawilujengan. Ing wasana kula ingkang minangka talanging basa saking Bapa Rasa
Mbok menawi wonten kathah kelapatanipun saestu kanthi andhap asring manah kula nyuwun agunging pangapunten ingkang tanpa upandi. Akhiru kalam wabillahi tauhid walidayah walidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sasono dalah swasana kula kunduraken dumateng katang kula ingkang ngendali woro. Nuwun. Purna lung tinampen candha cetha purnaning mbok bilih para dutaning kulawarga sampun kepareng ajawapasta. Dupi sampun kepareng ajawapasta nderekaken lenggah malih wonten ing sasana ingkang sampun kasemetaken. Kene nang to, jago ngene to. Ya, gitu ora apa-apa kene. Nggih. Nggih, sun. Oke. Sampun tungkap wahyane mungsa kala dumaing kudrat saking pangwasing putri nenggih hadi cara panggingsat muja pinanganten sarimbit lamun den mulat panggingsat muja pinanganten sarimbit kadya candhaka munya jroning waris candrani. Pustungkap wahyane mungsa kala dumawing kudrat saking pangwasing Gusti kang hakarya luga nek semono titahing Gusti awujud sipat jalu kulawan putri ingkang kepareng sumedya hanetepi marang ila ijar pangandikanipun para kinawa. Nalika Sumosat Mojo pinanganten kakung wis kepareng jumangkah tumuju mring sasana ingkang pinaji kinarya nggenya badhe hangadani adi cara panggih semanten Sat Mojo pinanganten putri ugi sampun kepareng kajumenengaken hamapak rawuhipun ingkang raga garwa. Dupi putra pinanganten sarimbut wis kepareng jumeneng jajar apaga tinggal ketempuning catur netra satemah kaya ana Prabawa tumuntun kepareng kumlawe astanira abebalangan gantal kang kinal bebalanganing Satmoja pinanganten sarimbit dumadi saking sedah lininting tinangsulan lawe wenang suruh kang den pados ingkang tinemuning padha arose lamun dinulu beda lumah kulan kurepe lamun ginigit padha rasane daya Satmoja pinanganten kakung hamer pekipun nangan 3 ingkang mapan wonten ing saksiringipun Bokor Kencana. Ponangan 3 tumunten tinapak ing padha pecah saknalika saderengnya putra pinanganten kakung kepareng hamun cah ponangan 3 pinanganten pawustri kepareng sumembah mring ingkang raka garwa pralambita bilih wiwit kala mangsa punika putra pinanganten Putri Arsa ngasokaken jiwa raga mring Guru Raji duwi sampun kepareng nampi sumembahipun ingkang putri daya-daya Satmoja pinanganten kakung pecah ponangan 3 tinepaking padha pecah saknalika pralampita bilih wiwit kala mangsa punika putra pinanganten kakung Arsa mecah saking panggulawentahipun Rama dalah ibu madeg mandiring pribadi kepareng putra pinanganten Putri Hambasuh saampeyanipun ingkang raga garwa kumambang Sekar Triwarna ingkang wonten jroning Bokor Kencana kanthil mawar mewah melati winawar ing tembung kang kedaling lati dadi kumantil wonten ing saklebeting nala putra pinanganten kakung Arsa kepareng hangadani angangkat ingkang garwa tegesipun
ingkang garwa den angkat derajatipun bebasan wis bakal ora dibedak-bedakake antarane putra kakung lan putra putri, tegesipun wong kakung karo wong putri padha derajate, kalamun jumeneng padha dhuwure, kalamun lenggah padha cendheke. Dupi sampun keparenghangan dari adicara angkat derajat daya-daya Syatmaja pinanganten sarimbit wis jumeneng jajar dening panjenenganipun Bapa Surasa gyakshi ngeban sindur arsa kakanthi manjing wonten ing sasana adimulya. Sindur kang kinarya hanyengepi putra pinanganten sarimbit awarna gula klapa rekna kulawan seta mengku palambang bilih jejering putra pinanganten sarimbit kedah wani marang bebener wedi maring kanistan. Mila inggawa dal menika sindur awarni rekna seta kinarya manunggalaken putra pinanganten awit duk nalika semanten kinarya pusakanira kipatih Gajah Mada duk nalika nyawijaken brang kilen sinajan lulunan genira lumaksana Syatmaja pinanganten sarimbit wis dumugi wonten ing ongyan kang pinujenenge sasana adimulya ya sasana panjangka mulya. Sindur Gyalinolos Ibu Pangregga busana tumuntun adane adicara kerombongan kapuraken kanthi adicara bobot timbang. Adicara menika gambaraken jejering putra piyambak menapa dene putra mantu boten badhe dipun bangsi nggih bangsi landan. Hukum iso kawis wiji lilisan panjenenganipun Ibu Jumi mundhut resa dhumateng ingkang garwa Bapa Surasa. Pakne awrat pundi pakne budhe jebul padha bobote tegese awake dhewe ora kena bedak-bedake antarane anak mantu karo anake dhewe ya bune. Injih pakne purna hangadani adicara bobot timbang tumuntun keparang hangadani adicara tanem jero. Adicara menika gambaraken bilih wiwit kala mangsa punika putra pinanganten sarimbit kawisudha angel gawe wonten ing sasana adimulya bebasan dadi ratu mewah dadi wong prameswarine wong Bali Wisma dupi sampun kepareng lenggah bebasan dadi ratu sehari. Dupi putra pinanganten sarimbit sampun kepalenggah wonten ing sasana adimulya. Daya-daya asal ngadani adicara kacara kucur gunakaya. Ing mengko pralambita kalamun ta Usmangun Bali Wisma kedah paring gunakaya dhumateng ingkang garwa sedaya asiling wedal ingkang den upati kedah dipun paringaken dhumateng ingkang garwa datan wonten ingkang kasingetaken. Ingkang garwa hanggadhahi wajib nampi guna kaskaya paringipun ingkang garwa den cakaken kanthi nastiting ati-ati murih rahayuning kulawarga. Dupi sampun kepareng nampi wujuding gunakaya minangka anggenya bekti dhateng ingkang Rama den paringaken ingkang Rama dalah ingkang Ibu. Panjenenganipun Bapa Surasa Ibu Jumi kepareng nampi menapa ingkang dados sungkemipun ingkang Rama dalah injih wujudipun gunakaya pun paringaken dhumateng ingkang Rama dalah Ibu.
panjenenganipun Bama Surasa Ibu Jumi anggadhahi wajib nampi sungkemipun ingkang putra kekalih minangka tandha bekti sasampunipun nampi sangkem ingkang punika Rama den papanaken wonten ing Klemuk Padaringan. Adicara kacar kucur sampun purna kepareng dumunten ngadani adicara dahar walimah. Putra pinanganten salimbit kepareng arsa dahar kembul bujono minangka asing katresnan jati ing antawisipun kakung kulawan putri ing kono pralambita ana tetembungan saksampunipun mangun Bali Wisnu bebasan pait getir sarta manis wong berbrayan arsa rinaosaken sesarengan kaya-kaya ing kono kaya dene swasana Bapa Adam Ibu Hawa kang wis manunggal nyawiji roh amaning Gusti roh iming pangeran nyawiji ming wong ayu mewah wong bagus ingkang nendeng-nedengi mangurasani daya-daya kuparang hangadani ngunjuk tirtone saking sapta sumber tegesipun saking pitung sumber ing pengangkah bilih putra pinanganten salimbit bisa momong memet mituhu mikolai migunani mitayani meraati bisa berkepareng purna hangadani hati cara kerubungan daya-daya syat bojo pinanganten sarimbit pirsa kalampun para werda satur sampun kepareng lenggah wonten ing madya sasana aji arsa jengkar saking sasana biwada arsa sumembah ing pepadanipun ingkang Rama dalah ingkang Ibu arsa hangadani sumempeng memuji mringarsaning Gusti kang Maha Kawasa. Wus kepareng bangkit sangka ing sasana palenggahan Syatpuja pinanganten sarimbit angandhingkeng garwa laku dodok dupi wonten ing sakajengipun Rama dalah Ibu tangkeping asta wonten ing jenggo sumembah nangis nang pepadaning Rama dalah Ibu. Ger anakku
mripat iki kembeng-kembeng iki mung rasa seneng yo yen mripat iki neteske luh iki sing bisa masuk menganing atimu yo yen ndak pepuji ndak sesuwun kersaning Gusti kalamun wis tekan dina mulyamu tutup konggonmu bebrayan yung yen kae kaya dene wit kang gedhe godhonge bakal ngrembuyung godhong kang ngrembuyung iso dadi pengayoman yung yen kowe wanita kudu waning tata bektiya mringkang masmu bektiya karo garwamu yung yen oh anakku yen kaya kadodok rasane penggali wong tuwa mergo aku eling yen dewasaning uripmu mergo kahanan besok kowe bakal nemoni kahanan ora ana wong urip sing tanpa coba ora ana wong tresna sing tanpa budaya yen piwilenging kabeh para pinter para winasis gatekno yen kowe kudu eling lan waspada eling marang Gustine waspada marang tumindake tatak tangguh nggonmu bebrayan ing besok mesti bakal tutup yer dole wong ayu rompo ibu sedaya ingkang dados pangandikanipun Rama dalah ibu badhe kula candhi sematen ugi kula Rama ibu sedaya ingkang dados dawuhipun Rama dalah ibu minangka jimat anggen kula badhe mbabal layar wonten madyaning brayan donga pangestunipun Rama ibu mugi tansah hanjangkung dhateng jiwangga kula Rama ibu anakku yen welinge wong tuwa sing pamangkas yo yen kalamun besok kowe wis manggih kamulyaning bebrayan aja nganti lali karo wong tuwa ora perlu mbok tunjung tumpeng sing gedhe ning sandinge wong tuwa mapan anak putu wis dadi gembirane wong tuwa yen Restu putra pinanganten Sarimbit emut dateng ingkang Rama ingkang nguntir jiwa raga emut dateng kinarya papaning yoga salebetipun Nawa Candra dasa akeh pangucap ngaten minangka pepenget dumateng khususipun para kadang muda hampun ngantos wani dhateng tiyang sepuh karana para pinter sampun ngendikaaken apa kang dijangka bakal kasembatan kalamun entuk pangestu lan palilahe para sepuh bebasan swarga ampiane sagung para pragung para tamu milih sawetawis mekaten menggah arumpanakan Satmojo Pirakaten Sarimbit wiwit saking kepareng hangadani rawuhipun sarta hangadani panggih
kerumbungan sarta sungkeman sampun purna. Mugi saestu nggih kula kepareng handhiraken lumadine adicara mbok bilih kirang ndadosaken reseping manah diagung pangaksama. Sinambi hangadane adi tedak citra ingkang pun kabandhekan panjenenganipun kadang kula videografer. Sapa jenenge lali? Sapa asmane iki? Sedulure dhewe kok lali. Oh Mas Didik, Mas Didik sedulure dhewe kok lali. Aku ki angger wis amor karo wedok-wedok ini sing ngene tak lalekke. Jesu Mas Didik, fotografer luar biasa nggih. Sinambi Mas Didik mratelaken lumadene adicara tedak citra utawi foto sareng-sareng. Ing mangke saderengipun kababar lumadi adicara ingkang badhe kadanan saking keluarga ageng panjenenganipun Bapak Surasa Ibu Jumi Kutrah kula wangsa dungan dalem kula. Oh nggih mbok siap. Oh nggih ganggu kok. Nek ana aku dadi nggih. Jumbuh kalian ingkang kalaturaken ngajeng sasampunipun purna hangadani adicara panggih sengkeraning adat wonten ing Aladan Kecamatan Pakis Kabupaten Magelang mliginipun wonten ing Desa Pogalan kepareng panjenengan saking Kredo Dharma Prastyanada suwan kunjuk dumateng warganing pasamuan niki mau wis sing jumeneng lak iki ngadeg neh nek mau urung nyanyi kok.